Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing ngelingake aja turu sore kene tak critani kanggo sepo monggo sore kene tak critani kanggo sepo monggo sore. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adadama ilmilai salatan ta'iyamatan bitawamil mulkilahi salatan ta'iyamatan bitawamil mulkilahi. Lamun wong tua kleru mimpine alamat bakal keton burine. Lamun wong tua kleru mimpine alamat bakal keton burine. Wong tua loro Bentore ngasa pangeran anak-anak putune rame-rame rebutan warisan. Anak putune rame-rame rebutan warisan.
Jaman gembukur ana jaman-jaman buntutan esok-esok rame-rame luru ramalan jaman gembukur ana jaman-jaman buntutan esok-esok rame-rame luru ramalan gambar kucing dikira gambar masa bengi diputer matune wong edan bengi diputer matune andes apa ki nyuper kok anyar kabeh klep. Selamat malam nggih. Kok aku mau takon. Kok mau rasido karo aku ngopo? Mau. Kamu kok tidak ada tindak lanjutan? Alah alasan. Kok aku gak weruh klambine. Ayo. Des. Nun. Kok gak weruh klambine? Klambine anyar. Oh, mau aman digo? Digo. Yo kira-kira digo apa ora? Iki mambu batang kok. Oh, ayo pantas. Gak nama kok sang-sang lambene. Halo. Ayo, lek. Salang saya. Yo. Ayo. Mah kepriye tadi kau ge? Aku ora mau salam. Yo. Kos. Ayo. Yo. Aku ora uluk salam. Ayo. Kowe iki rasa guyu sik. Aku ki ora sik mret edan udune nyong kubak apa to ki? Wah, mbuh. Telek. Oh, mau. Ki. Toh. Iki ora telek, Du. Apa? Iki gudalmu, gudal untu. Ayo, salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa Arab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupa kok gedhek gaya Arab-Araban. Iya, ya, nggih. Alhamdulillah malam hari ini kita di mana, Lek? Di dusun Pokoh. Pokoh, dan juga pemuda Pokoh matur sembah nuwun. Disalam-salamke mau ning mburi kono. Pokoke sehat selalu lancar rezekine. Amin. Ayo, guyub rupun gemari palo jinawi. Lah iya, alhamdulillah tublek penontonnya marep ning kabeh. Heeh. Kae ana sing madhep kono, Des. Marep rono tuku cilok. Nawit pring kae. Oh, ngising. Gile. Apa? Oh iya. Heeh. Alhamdulillah ya, Met. Iki kok sapa? Iki kok sapa? Iku wong lha kowe. Lha kowe iki sing nggo topi mintrat-mintrat lambene kowe. Ayo. Nah. Ya. Ayo. Bes. Ayo, copot ilang. Ketika kowe kae. Ayo. Alhamdulillah ya. Ya, alhamdulillah. Saiki ana peningkatan juga. Sapa? Saiki wis ana motive wis rada apik. Tur iki nom-nom ora kaya sing wingi. Tuwek-tuwek. Lah iya. Iki tapi ana sing nom petuk ya ana. Endi? Weh, pojok arep lorek ya. Petuk. Ning ana sing Piye? gayane kaya warokan. Kok iso? Anting mek sebelah-sebelah. Endi? Endi? Kae. Kiki ora anting kok. Apa? Gandulan kunci. Nggon makne. Ya. Saiki diredat sik wong. Aja. Aku dhewe ngetes. Kita saya. Jreng. Nen. Ora ana jlentir. Ayo. Ora padha karo kancane to. Iki apa? Ya tampil beda ben beduk. Engko. Ayo. Kepiye? Jreng. Nek aku sak iki. Iya. Apa ya? Ayo prokot Kunesa yaiku lima.
nek do kepesing ning mburi sik ngono. Ora. Hak klepi lho. Awak dia sing ngomong kono sebuah biasa. Dia sudah milik orang lain. Biasa. Siaran Andes. Padha-padha. Ini sing sakit hati. Jenenge sabun dauni. Ora, wis ora ya don ya. Oh, wis ora wis balik neh. Ya apa gak putus ah? Ora gelem sabun dauni ini. Mau wis gelut mau. Kamu itu sangat jahat kamu. Itu gak diberi apa-apa telek. Aku lah yang ngomong. Sabun dauni ini. Dan gaya. Ya wis, tak sih terlihat sih. Rika ngomong apa? Rika ngomong apa? Riko lah wis. Yo. Ayo bahkan Iki. Apa Des? Bes po. Ayo bro konco ngawaruana rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa asira kalawan ngaji tapi pindone lakoni salat kaping telune bayar zakat saipone Pak Pak poso bulan Ramadan gaji kaping 5 gaji lamun puasa. Ayo pro kanca ngawaruhana rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa asira kalawan ngaji kaping pindone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ing bulan Ramadan kaping 5 gaji lamun puasa. Ini negeri namanya Jambi. Kalau agami nama Islami. Pak, beduduk, kedak keduduk. urung rampung pisan meneh sapa sing ngakhiri. Agami Islam saudara terang, asal dawuhe dari pangeran. Ayo bro kanca ngawarono rukun Islam, rukun iku syahadat loro rukun kang siji bisa si elit sila kalamang ngaji kaping pindone nakoni salat kaping telune bayar zakat. Ayo prokonto ngawarono rukune Islam 5. Seneng dhewe ya, awak dhewe ya. Ya lek lep ra apa-apa. Rikosip, ayo. Saiki jangan sambangkan sosok mas. Ya semestinya kuat mas. Malah dumel. Ayo. Kepiye? Ayo. Tak nyanyi aku.
Yo aku mau kan anak lilo. Kayane men rasido. Ning iki apa to nggon iki? Apa? Iya ke loro ke biatuk. Ha iki iya ya ketelus-telus ondas tenan iki. Ke sirah kok pleot. Ah riko ki ora presisi ki lek sik jajal. Ki jajal kene sik. Ya wis sesuk tak kumpul. Ya, tak nyanyi yang, tak nyanyi. Iya. Andreas sik ora nyanyi yo kebangetan kok. Lah kerja mawon, Mas. Iya. Hah? Liane lilo we, lilo. Ora. Iya. Jreng. Ki kukune sapa copot ki? Ngerti kok? Iya. Jreng. Iya. Oh. Idoni lho. Oh. Ora nyono. Ora ngira. Kowe medhot taline asmara. Matane diculek. Tresnaku kang tulus suci Rambocaka malah mbablenjani. Apik. Apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu. Najan apa saring ati nanging aku ra iso ngoncati. Aku ora trimo. Nek kowe lunga, nek kok malah mitos sikilku. Oh, iya. Aku keleke dombrodol iki catheki ya, Jang. Ya. Ya. Apa wis ora kelingan sumpah janji mumong marang aku. Sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mong kanggo aku. Wis pirang taun ketiba batinku keloro-loro. Kene matok. Harga hatiku wis kepacut tres. Ayo. Aku tuh tidak Ora Ora mira kowe madhok taline asmara. Tresnaku kang tulus suci karo jaba malah. apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu. Najan abot jroning ati nanging aku ra iso ngoncati. Yo lilo atiku wis lilo najan batin ku keloro-loro nanging aku ragu merga atiku wis kepacut tresno. Ora nyono ora ngira
bodot talining asmara tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah mboblenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu najan abot jroning ati nanging aku ra iso ngoncati ora jajal nah dia wah wis edan brengose wis wae yo glidek ayo piye kae tung tir ala katir ala katir ala katir wah dadu dak Indra samandana Sanjira dina anak kadal joget-joget grembak-grembak kumise sak tletong yuk tong piye ta kuwi? Ya. Terus. Mah hop. Mah kok stroke. Tak warai. Go iki. Go brengos ben ketok apik. Brengose dinggo sik. Asya. Apa pancen? Raden Bung Karno wae. Des anake wong des. Weh, Kok nek ngimpi kowe lho. Temenggong Andes Yudo. Bah. Apik. Caklek. Ayo caklek. Oh ya. Ya kerja. Nyambut gawe. Ya nih. Ayu ih. Sombong amat. Yo star. Setar yo. Syukur. Iya kudune ngono kuwi piye. Ana apa Mas? Oh, se. Kok salame diiling-iling. Ayo. Salam sego pemuda pokok Jogja. IP ini. Iya kene maksudnya. Muga-muga tambah rezekine sehat. Amin. Matur suwun Bos. Tambah kompak rezekine. Ayo des.
Iya, ngono. Wis ya wis ngono ya. Wis. Ya wis. Kira ana sing ngerake Setor. Raiso. Kok Wis. iso-isone? Aja nyanyi lah. Wis to. Aja nyanyi. Kene Aja ngono neh. Ya. sing dadi kethek kene njukuk kono. Heeh. Sing dadi kethek dhewe. Dan wis ndaruk di ngono. Ya iya. Ya, rodake yo. Ya. Rodake. Ngawur Andes ngawur. Bapaknya metu wae. Kuwi nggo siji-siji karo klep. Apa? Ngeyek kok. Ngopo ta Des iki? Apa Des? Salame rung jelas ngapok ngono. Dite jaluk meneh Mas. Takon sing bener. Ya kowe takon sik. Kae takon basa kan uteh lho. Ayo kowe wis ora 50.000 lho. Ayo cepet. Iki lho Des. Yo. Des. Andes. Takon basa iki. Cepet gak selak ilang. Cepet. Salame sing ayo. Ayo. Iya. Iya. Kuwi ngono ki ra mudeng jak omong apa. Goblok. Karena wis tuwa ya ngono kuwi. Cok. Kuwi ki Andes karo klep ki mudeng ora jak omong-omong ki. Iya. Kok malah teng greneng ya? Lali ora. Mas dong grememeng kok piye? Aku ngene. Pemuda pokok IP3. Ayo kuwi. Aku kelingan jak. Aku kuwi. Oke, sehat selalu. Wis. Ora, Iki kok malah sing cetha. Apa? Sadurunge rada ora cetha Ayo, yo ben men. duwe meneh. Ayo wis kat mau. Apa? Iki njaluk lagune kasungatan. Des dhewe ketheke jan sik. Wis ra. Wis, kasunyatan. Petri kok berat duduk. Kanggo Mas Doni. Dikampret ya, Pak. Sabun daun ini magun nyapluk. Nyapluk wae. Ayo. Wis yo. Ayo sabun Doni. Hah? Yo. Iya, yo jogetke sik. Jogetke sik. Yo. Wis. Ora pecah kan? Kepiye? Kepiye? Wah, gombas itu bener-bener iki. Kok padune kowe pengen. Arep didani. Aja mengai nalar wato loro gelmo. Aja mengai nalar wato loro gelmo. Aja lire yen durung urus bodomu. Aja lire yen durung urus bodomu. Lurung ilmu lurung ilmu jaliran yang durung rusak bodomu jaliran yang durung rusak bodomu Rabi iku asale agawe wenan Rabiku asale agawe wenan Inamung sunah nulungi
maring sembayang inamung sunah nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang Robiku asale agawe agawenan Iku asale agawe agawenan Sunah kita mong sunah nulungi paring sambayan kita mong sunah nulungi paring sambayan nulungi paring sambayan apa nih apa meneh wi wis kita enak tenan yo ya. Iya ya, dire saiki. Iya. Di. Jare iki Mas Doni juragane Cahya. Ha. Ning aku ora tau dijomi. Ora lah. Aku. Piye ta, Des? Ayo. Ora. Wes ngejawabnya aku ra iso. Yuk. Rokok kang kacirat tresno tinali-tali jiwa kagandrung parasmu ya Andes kowe kira dadi wong dadi manungsa wae Des ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging aku tak lakoni kesulitan tresno Andes sumanding wong liya Kampuran menako yang tinggal istirahatmu Angin masih boleh sebutuhmu Gusti tak sadumu apa payunanmu Muka kowe enggalin pegatiku ati durung liya kowe nyanding wong liya apa iki kesunyatan sing tak tampa apa sampai gambar agar orang nabi untuk aku wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa hatiku percaya yang kowe mesti bisa ngelakoni aku sopan dengan dia ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni Apa
Ini moten toh. Ya ikhwan di ronce kakak wangi lemu biar kumilan ojo siro mengameno miturut pangeran. Iya ikhwan di ronce kembang geninemu biar gemilang ojo siro mengameno miturut dawuhe pangeran. Monggo lungguh kasih kita urip ronde ngalang donya ora selera semoyo. Ya ikhwan di ronce kembang wangi mengubur kumilang ora sira mengameno miturut dawuhe pangeran. Iya ikhwan di ronce kembang geninemu biar gemilang ojo sira mengameno miturut dawuhe pangeran. Apa? Kena kudu. Yo madhep ngarep kono. Marep kono. Nalikane ke jaman semono tresnamu setya anane mung tasangan sasat orang ati citro Mula aku tersakani bangi tresnamu kira mati ora ana kang sumuna amun diko keputusanku Sliramu pamit tugas ngayahi Breh rahayu ning sesambi Gonku muji karya pasuki
sok kapan anggonmu bali Potong dedot rasa nikmatiku barang ketemu kabarmu nyatane sing kondo ora liya versi terbaru kok enggak sih? Hue. Des. Hue. Des ki kok lagune beda dhewe kok. Kayak kok lagune beda dhewe. Oke ketuane. Ketua apa? Oh, dikoke. Wis, ayo, wis rampung ngono to kira date. Apa? Kita pemuda ngono. Ya, ya. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya kita bisa ubah derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya kita bisa ubah derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Sedaya pamrisa bangsa mikelo kula sangka coba teater membantu suka dalu suka namasani kesenian kuno wonten ing dalu iki Rame ceritane anggone beberangan, ra ono sing kalah ora ono sing menang. Para prajurit padha bebungalan, padha bepenggalan, padha maju barang. Rama singkah, Rama semenang, prajuritnya kabeh foto nunggang jalan. Kok gandul mas? Ini sing keliru aku kok sing dodol. Tuh, ayo dikai waroan yo. Yo. Ayo.
Apa Des? Kok dong aku melena? Yo yo ho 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 ho. Itu kae apa manuk balon dewa, pakanane apa ode Jawa. Ayo para kanca taate agama, ben uripe ayo satra muga mulya. Idul kae apa manuk bala dewa, pakanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca kaating agama, ben uripe ayam tentrem muga mulya. Idul kae apa manuk bala dewa, pakanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taate agama, ben uripe ayam tentrem muga mulya. Kayak mana kucing ya apa kali? Apa? Iyit aja. Des, sampai nek mabuk. Oh yang ini saya sih. Oh kayak juga gini kayak. Pian Des, Des, salto sama kono tekan kene Des. Oh Des, ketanya gayung ya, ketanya menghibur. Yo. Aja bisa. Iya. Biar ala mutung kono gak mutung. Kerene. Caklas. Awas. Tepuk tangannya mana? Ayo. Ya lo Des, kuwi gara-gara klub lo kuwi yang dua aku lo. Oh, jebule kuwi skopot. Heeh. Ya jan sekopot, iya. Nyang ge tumbasnya, nyang ge tumbas. Nyang. Des, iki ge tumbas. Ah, ono 200. Salah ya kok, kebatin-batin. Nyang, iki. Ya iki. Mas Andes nih. Pelak kayak aku. Ayo jangan sekopot kok. Susu gopat lemah, apa plastik. Jilegon klep kuwi lho, kon klep anyar. Jilegon klep. Jilegon klep kuwi kaya ulang. Des, rambutnya kok. Kaya nganu. Kaya kakek si Dion. Iki istilahnya menungso deh. Mau Faisal itu. Kamu mau kemana? Oh, anu sapi giro. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersendang. Des, oh kalah kakak
Ya lure dwe. Co. Udah lagi cowok. Ya. Sentak ke co. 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 Iya kasih. Co. Co. Kira nanti kae. Co. Awas. Awas tuh, kelabuan sego san. Mangan dong telo. Iya. Awas. Wah, telo. Oh. Awas. Oh. Kopian bola ya. Cingo alas roban ewae perangitan soyo rame Kepiye kuwi konsepnya kepiye? Andes ki karo kakek ki mbok rampok kuwi wis tuwa kok ya. Bun ya. Wis lek kita hanya mencari rezeki. Ya. Alhamdulillah juga masyarakat ini. Amin. Besok main nanggap meneh. Aja ingano lucu-lucu sik. Iya. Komen Kok nek lucu anu juk ke juragane anu ora nanggap ora sido. Wis menep ora rupane. Juragane cahaya wis entek rong dire. Iya. Kok sik tak rebutane. Oh sing tak golek dhuwit. Kakek Sugiono iya. Kakek Sugiono meneh ngece. Kayak- Padake Japane se wae. Ya wis. Yo. Nggih, nyuwun pangapunten bilih wau lek atur kula mboten penangan atine panjenengan. Nggih. Lan iki kelakuane kula sing ketrek nyuwun Nggih. pangapunten ya lek lagi ya. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita selalu sukses Oke, bersama. siap. Kalau begitu kita saksikan dengan artis kita tentunya yang di belakang sana yang dikasih dengan lagunya aku wis kosong iso ya ngomongnya Sakles boleh cawi lah Bang Om. Iya mau juk apa ngene iki rada marah. ya wis aja genjengking. Baik, yang satu ini dengan Wah, penampilan kita artis kita harus dibengkai. Oh, nek bengangke beda. Ajal dikempit. Ya wis. Ya wis. Baik, assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah, monggo, Ya, ya. makasih.